rambutku barang tak potong cendak lho aku. Saiki nek sanggulane mepet banget. Lah nek mari apa? Titenane mari apa? Lah ngersake apa piye kok dadak titenane. Aku kan tekan lho, apa wingi kepiye wingi lara apa? Saiki kok wis mari iki piye? Wingi kan burung tak maksimalkan ngono. Heeh. Belum tak fungsikan sebagaimana mestinya. Mergane? Lah nek iki mbok menawa gandeng aku kerep dipartnerke karo kowe terus dilo-dilo glegekne rak wis tanda-tanda ngono lho maksudnya. Terus arek apa? Hah? Kok dadak tekon lho. Ya aku kan Kowe tatin, kowe ayu, aku Sukimen, aku ya bagus ya gagah. Aku ya tetak. Lha pelayune wis mudeng kok dadak. Kok dadak tekon arep ngopo? ya Allah men. Nek kowe di ngonone kuwi langsung jawab nganggo kata lagu mau. Aku tak mau ngono. Ayo saiki lagu apa, Nduk? Kembang lewe wae, Pak. Ya. Sok meneh. Ayo yuk. Ser. Ewer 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 ambiar. Ewer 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 ambiar. Jiwa langkaji, jiwa langkaji, jiwa langkaji koko belok. Pak ame ame belalangku. Ayo jogetin. Siang makan nasi kalau minum unjuk sik. Oke. Sik unjuk sik. Marake ngepyo-ngepyoi ae. Kok sindene Hugo. Pri, sesuk aja nganggo klambi iki gak ngono mburi kok terus kok. Sesuk nganggo sing apa? salahi iso- kowe. Sing iso nutupi bokong lho iki munggah-munggah terus ngene. Kowe iki kudune nganggo kathok dorengmu kae lho Mbak apik kok. Dek ra sadar kok saking mempengele megal-megal mburi melongo. Nganti sindan-sindan do nudingi. Iki lho. Ana sing muni malah ana sing muni iki teng plenting. Aduh, yo alah. Kok teng plenting Kreminen ya iku. Oh, mang benake Mas. Benake. Apa? Dibenake. Ora sudi. Tak benake kene. Lho, Mbak Tatin. Ora anu lho. Dicopot ae apa piye? Dicopot. Wes lho. Galake. Ora dasare mlotrok meneh ayo. Pancen dadi wong wedoke rekoso tenan. Kok dipaku piye to wong anu? Maksudmu piye? Kok gege patiku kok ana kathok kok dipaku maksudnya piye? Ya ben ora mlotrok ngono lho. Lah nang mburi men tekan kendindi ngono ya kok. Bangsane kowe iki glugu ya kok. Paku. Omonganmu pisan kok nyeleki to, Mas. Kowe ora seneng nek aku dadi bintang tamune Pak Seno. Ya, syukur kowe nesu to. Kowe ora seneng. Nah yo, parani nek Aku isa ora-arane dikersake karo Pak Jumbakir lho. nek cara aku dadi kowe ora trimo aku ngono. Ngersake aku ki inden 3 tahun lho. Aku iso. Parani no, Parani disilake sik. Gamelane Nek kowe disilake. karo bojomu suwiyah-wiyah, mbok menawa bojomu iso nampa. Walaupun jerone ati ki ora trimo. Nek aku ora trimo nek disepelekke. Parani no, parani. Yo parani no. Cincenge, ayo. Wes Mas, aku lanang kok ya lanang. Kapokmu kapan? Aku nang kene tamu lho aku. Oh, dia ora cengengesan. Gembelo kowe, gembelo. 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 Silake Mas. Mamerke awakmu, mamerke. Ha. Ayo, maro. Nah, to yo. Nah, wis. Iki kok ora aku ora kudu diajeni, Mas. Kowe ora kudu ngajeni Mimin. Ning kamu ngajeni hak-hak perempuan. Nah, kapok. Mosok wong wedok dipaku gegere maksudmu apa? Kowe arep nyantet aku kanthi alus. Aku ya iso Mas nesuki aku. Lanang kok. Apa rumang sama aku iso aku gerguya-guyu? Terus. Aku nek ora kebangetan ora banget-banget to Mas aku. Nyelkutis kowe cah ngono kuwi. Rasa cocok rokok.
wong lanange arep nek salah yo ngapura sah aku ora butuh kuwi. Apa kok aku nek tok kekep lilih. Gerabrak dikekepe kok terus ra nesu. Lah iya, ger dikekep toke ngopo? Lah karepe piye? Mbok golek nggon. Papan pisan kas kowe nyepelekke aku. Oh, aja kelakon dosamu kowe. Ngeding-ding kiri lanang. Aku ya power. Waduh. Speaker kali kok power. Sangkas tenono kowe. Ketanggor aku jek sabar. Kowe nek bintang tamu tok liyane tok ngenekke. Oh, dagelan sak Indonesia tak kon kruyuk kowe. Kok dagelan to? Banci. Oh, banci. Kita lho ki kancane kuwi. Kancamu celukan iki lho kancane dhewe celukan sing banci. Kowe belani bojomu. Oh, kulino nonton wong wedok. Ayo sisane dikeroyok. Ayo kene ra ndablek ngono wis dhisik-dhisik sekarang kukut. Mung mergo ndablek trekahmu iku sadaro. Umur wis 40. Ya ora to ya kala-kala. Aku ya dedek ya kehabisan energi. Monggo Kang Mas. Iya, mangga. Asik-asik. Sesarengan warga Laras dalam seno Sobat Ngebiar Indonesia. Kesot. Saya suwe
wis matur sembah nuwun.